Sik tonten itu. Iki piye? Piye to? Ketoke cake wedek ngene gatel ketoke. Lagi. Ayo kaki. Ayo. Natu. Yo turun yo. Ayo turun Natu. Foto. Turun yo. Foto ye. Aduh. Ben foto Mbak Mano. Foto sik to sebentar. Tak fotoin yo. Ya sik sebentar. Kulinane wayangan yang dangdutan piye to? Elah. Senang to. Ayo turun yo. Yo. Natu bawa to. Foto mesra lho. Alhamdulillah iki Mbak Manarep pertama kali ke pedesan ini. Nanti ketagihan ini. Ketagihan sama siapa? Nasinya. Oh, Masa sama aku? aku kira ketagihan sama kamu. Aduh. Milio sing di sedone iki. Iki apa iki? Iki rondo jijis asal Kone kabeh. dudunan luar Gak negeri. iso, aku cek perawan. Heeh. Aku rondo pindu. Iya. Ya penak sing perawan. Aku duwe anak loro, beda bapak. Sing perawan lho piye? Mak. Nek sing perawan belum tentu kuwi perawan nggur status tok beda rondo. Nak rondo, nak dirimu Joko blong tak warai Sing carane. jepit ora. Warai carane jungkir carane gaya Iya piye? jungkir wale. Oh, gaya bebas Ini piye? terusan aneh gaya enek gayane. Cicak-cicak di dinding. Oh. Jadi monggur ngene tok. Dindik nang dinding ngene cicake ngremet komblinan. Aku saiki tak warai neh kok cicak. Kerasa salamah kok mumet ta rasane. Oke, yo masuk. Oke. Mas, salamah. Ayo, Mas. Mas. Takon tuku brondong ae. Yo. Oh, itu kan brondong kok Pak Salama. Kita makan Di Semarang pedesan. Oh, pedesan pedes maksudnya. Ki lan iki. Ayo masuk. Kene lho liwate. Salamah ki yo pece kok matane lho. Dalah sakmene obone kok yo. Carun. Assalamualaikum. Mantap juga. Iya, warung Mantap bukan nek kon iki lho. Aku ki loro rapi. Salah kok. Sampeyan ana budho ala-alaan aku gelem bae. Oke, Mbak sama Nunggu Mbak. ning Mbak. ndi? Mriki mawon napa sing wingi Ini sosok gede. Ngambil sendiri apa Asline kula pundhutnya sampeyan jenengan. Nggih, yo. Nasinya dibundutne terus nak ayamnya itu ambil sendiri. Ambil sendiri. Oke, Pak, yo. Oke, turun monggo. Ayo. Aku gak tau mami. Aku Masa ya ora tau masuk gas lemu ngono kuwi to, Mak. piye to? Wis kesel. Aku nolong sing cilik. Budiku. Iki wis ngono wis sing ngono anak. Ayo iki berapa iki, Mas? Yo. 1 2 3 4 5 6 sik belakang. Mampir oleh Bas. Bareng lo. Mbak, sak uwit oleh gak to segone, Mbak? Oleh. Sak uwit sak entong wae. Boleh. Sak entong iki Tergantung sak selera. sak iki rong endok tok. Nah sak entong kuwi ora sak itik. Semet. Sak Ayo, loro. Ayo, loro lagi. Loro. nek itil semini. Mbak Manara, iki mana kamar mandi lek nguyuh piye kok bos. Ora nek suarane Salamah ki nguyuhe. Mas Tapong. Mak Jos. Lho. Anu mengucapkan minal aidin wal faizin. Piye ki? Semoga Foto menjadi besarin, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga selalu diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki. Murah rezeki sih no Mas nek panjang umur ya ta. Segera diberi momongan. Amin. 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 Apa natu wae wis ngopeni natu wae. Kemarin ini sehat mau ngaji endok ya. Eman-eman ayune lho natu ki. Untune nyandi. Mana Mbak Ninja. Ternyata ayune koyo ngene lho ya, ya Mbak ya.
Pak Manara itu sudah siap. Iya. Betul. Sama Apa gede salaman salah tuh dikontok ya. Nyo, jarane dore. Wis nganggur kesuwen. so maksudnya. Oh, sini. Asal dore nyo. Alate. Kita tuh mam. Mam, Sing duwe sampeyan paling biang-biang. Sing makasih ya. Ya. Warak. Sik warak, Mas. Aku Mano, warak. era Mbak Mano. Mau mangan kan, Dek? Sore mau jam 5 mau ya Nah, mangan. juga mama. Sik warak. Santo kok. Lu istrimu tadi di mana? Untuk alhamdulillah pinter deh. Wis Pinter. Sama tangannya. Iya nggak apa buat Natu ya iya. Saya sama Mbak Erna ngomong Mbak Ria buat Natu ya. Nanti saya ngomong Mbak Ria ya. Buat Natu ya ngono. Ayo kita lihat sini guys, makan pedesan itu. Pedesan sangat di. Pedesan gak repot man. Belas kan nyawer kok ya. Mau diwiwin aku nih kok. Oh, di-review ngene ya, Mas. Apa piye ngene iki? Ngene. Enggak. Tapi kakean nih. Kakean dilongine omblek. Ngambil ayamnya suka sampean. Lho piye maksudnya? Ntar kuahnya sesuai seneng pedes gak. Oh, begitu. Ayamnya pundutnya bro. Ini ruame tiap hari. Oh, tiap hari ngene iki. Betul. Aku pengen itu loh. Oke, Pengen nggak apa-apa. Apa jenenge? Kulit. Genek kulit sama. Di bawah biasanya. Tapi durak orek protol. Ya iya. Ayo Mbak Salama gak mantap. Ayo yuk Salama. Disiram kuah. Oh terus gini Mas. Ini sesuai selera. Diudek ora? Nggak usah. Oh gak usah. Pedas sudah itu. Terasa sekali. Suka pedas ambil banyak, nggak suka pedas ambil Oh dikit. ngono. Aku lagi iki lho ning kene. Grek. Puas Mbak Mano. Gak mangan toh? Grek, perwujudannya. Gak mangan toh? Mbak, sampai jangan kok. Gak mangan. Iya wis ini. Wih boker ya, Mas Samit ya, kita mau makan dulu. Biji rame. Aku meneh. Aku ini mobil. Coba nih. Kita review dulu ya. Aku. Cukup nih aku sih. Nomor loro lek. Kene lho Mbak duduk sini lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. First time gitu sih. Saya paling omku tapi saya mendingan berapa Iya, pedes ya, Mbak. Ngomen. Terus iya makane kok kuah sithik bae. Iya, Mas. Kok pedes, Mbak ya? Iya toh. Heeh. Kan aku tanya suka pedes ambil banyak, nggak suka pedes ambil dikit. Ngene iki sih, Mbak ya. Sing kok alatku ra nek dienggo no. Cocok ora iki? Aku nonton. Mpun niki, Mas. Wah, sampai dia apa cuman pedes terus gitu. Heeh. Kue sambar ayam. Tujuan Dia apa cuman pedes. selera saya kan Iya lho, kayak iso ambil ngono. sudah omah Pedes banget. Harus dimakan lo ya, jangan buang makanan. Ingat. ciri khas. Tahan ya. Ingat lah di Malaysia seperti apa. Sekarang kalau makan Aromanya wis Mengucapkan iki aku saiki friend ini aku sekarang friend sama kamu.
Ya Allah. Ronda, Jasis. A1. Dundunan luar negeri. Dundunan negeri. Tak kira dundunan menur. Rondo 14 tahun. Rondo 14 tahun. Iki dundunan guyangan, guys. Tapi wis tau rabi pindho. Pindho, arep ping 3. Ping 3 iki. Tapi ya wong kabeh sing mbok rabi. ono sing gelem. Oh. Sing mbok rabi ya wong kabeh. Ya apa masak ketek. Oh, ya menapa wae pengen jajal ketek, kan ya gak ngerti to. Iki ada sesuatu hal iki aja mbok delok besar kecilnya. Aja mbok delok larang murahe, Mbak. Iki nggo kenang-kenangan wae menawa nek sampe kan rondo menawa nek selamat. Astagfirullahaladzim ya Allah. Oh, kau udah banyak kuat ila bilahil alil adi. Cek iso maca ya, Mbak. Astagfirullah. Sini. Man robuka. Mati deh. Nya iki lho, nya go mulai. Nya, iki lho go mulai kok. Aduh lho. Lah cepet ki kado kowe berarti enggak ngano wae berarti enggak sopan wae wis. Gak gelem tak kek jero kene wae ya. Ya Allah. Menengok. Astagfirullahaladzim. Tak jero kene wae. Terus ngapunten nggih kono kula niki anak bapak ibu Bapak Yai. Oh, Bapak Yai. Bapak Yai, Ibu Yai, anake begengge. Monggo, iki lho nyata dipek. Gak gelem tanya, dikai rumput Jepang iki pitane. Iki pitang ngene. Nah, pik to. Nah cepet nyopek ki pita josis. Iki rondo josis timbangane kuwi karo wong lanang no. Ya, rondo josis. Nah, cepet. Iki lho. Dengan senang hati dan dengan lapang dada. Maaf. Ya apa? Aku menolak darimu. Iki anyar iki ra tanggo. Mbak aku ya anyar. Mbak aku iso ke Jepang Amerika Serikat lho. Oh, jalukmu sing gak meneng, jalukmu. Ndek sing urip tuh. Oh, mana sing ngene-ngene. Oh, jaluk sing enek batune. Iya. Oh, iya Jadi sesuk. genah ngono ana kecil-kecil. Aduh. Gak gelem. Terima kasih ya Mbak. Jajal sik to. Jajal sik. Kepengen dirabi Pindor. Wenya. Mas, Bagaimana perasaan Anda? Iki mic kok Serbaguna. Iki mic. Mbak Manwari Sini to. kata satu kata dari kak saya Mbak Manwari langsung jatuh. Mic lho. Aduh.